Siap. Iya, selamat malam. Selamat malam. Dia Cing Dinda, sawetara suwe ndak ketemu belas. Nah, nggih, sampean mbok lali karo aku. Oh iya ora lek lali gak aku ndak iso Tapi lali. lek wis lali. Heeh, mesti lam-lamen karo sliramu lek kon lali wis ora iso aku tenang heeh. Apa meneh omahmu cedhek apa kuwi jenenge apa wisata kethek. Apa kae? Apa jenenge? Apa jenenge simpulan ngantru apa jenenge? Bujang Bujang satu kok iso wisata kethek ampe lali aku menyang keliwat. Heeh, keliwat kono kuwi ya sampean rumah ping ngono ta? Lah, langganan kidul kuburan pas ngopi demen bengi rono aku wae bar tanggapan daerah Tulungagung wis ra iso keliyo. Harus golek mampir kono. Dajeng Dinda, iki asun pasugatan kang dening para lenggah uga pamiyarsa wayang kulit ing bengi iki. Niki yo katuran Mbah sapa kae Mbak Anis iki asmane Mbah kula. Mbah Santo, iki salah sijine penggemar budaya, yo pamit banget budaya. Iki lek ndak Mbak Anis yo ndak. Wes koyo ra Mbak Anis yo ndak. Nggih, heeh iki engko diatur ning Mbak Anis lagune apa mau tembang kangen nggih, Wong. Iya, sampai apal aku lagune tapi ra apal karo wonge aku ya. Setunggal tembangan monggo tak purba lagune apa monggo langsung nggih, heeh. Ini diparingi lagu ingkang terbaru. Iya, ora apa-apa. Ayo, Pak ta. Nggih.
Setunggal atau kembangan ana Puspita Nala diajeng ya iki mau matur sembah nuwun sanget kepareng lenggah sawetawis nggih nggih jumbuh rasane Puspita Nala mugi-mugi saged dados jambining saya dateng para pamirsa demen wayang kulit sedalu atas ampun nganti kesupen mengke wonten bintang tamu yang sangat luar biasa inggih menika Kang Mas Dujo ya Mas Jo Pitik dan Mas Jo Kluthuk nggih ana diajeng Vera saka tlatah kulon pesisir kulon kaya ngapa jajal Mas Debrek yo Vera ngadeg kok jumrah cahayu kene acara nanti asik kumpul antara sing dilem para alang serat turut lurung ya ngaturke Sugeng Dalu Cahayu ya dalam rangka perbaikan wis kena kok ya kena ya piye kabarmu nyelot ora nyelot suwi kok ya nyelot seger kaya ngene iki jane iki pangananmu dina-dina iki apa to Fer ya sego jane ya masa mangan ati ya lho ya maksudku ki ora kok mangan ati maksudmu piye mangan ati iki ya kaya sampean kok kaya aku nyapa senenganmu kan mangan ati lah oh ya enak kok iso aku sing mangan ati ya ora mungkin to wong kene iki bocah sapa sing ora kenal Deni ya to Mbak Mbak ya oh ora iki aja wawu ndak dikira wong tulis priya tenanan iki oh pancene nggih Bu Pak malah diteruske malah mangan ati ati bekecot bojone akeh iya toh ora ya anu yo han yo ajine bolo han ya bolo mek wedok ning kene aja ya yo bolo mek wedok wis muridmu kae ya gak kaya ngono selamat malam Diajeng Vera bagaimana kabarmu alhamdulillah kok ndongane apik ya tetep apik ya wis mesti moncrot dadane sampean ki ya nek wong urip ki sarwa dedonga nek ora ngulang lakune donga ora mangbar bakal wong ki nempuh ing katentreman ngono lho ya ngono to awake dhewe asung pasugatan ana ing desa tulis priya daleme Bapak Handoko ya bengi iki tasakuran ya mengeti ora mengeti ambal warso lha Pak Handoko sakmono disunat yo sampean sing disunat samane yo ono yo mantrine lho tasakuran Bapak Handoko yo didoakan yo didoakan buat Bapak Handoko sekeluarga semoga sehat selalu amin panjang umurnya amin katang rezekinya amin berkah uripe ngono diparingi keluarga sing sakinah ya dongane kanggo Bapak Honda ngono ora mek manten anyar sing kudu sakinah mawadah iki pikantuk putra putra ya sampun wong putrane ya wis sengkar kabeh ya satu tembang lagu untuk mengawali pertemuan kita pada malam hari ini
Kusuma Wicitra. Kusuma Jaya. Kusuma Wijaya ya. Sampe nek kene Mas. Mungkin Oke. Mas. Oh nyebut kae. Aku iku Mbak Anis. Aku kok Mbak Anis. Ora, wis kan aku bareng ya Mbak Anis. Mboten napa-napa to, Mbak. Aku pikir gak Mbak Anis gak. Yalah, gayamu. Yo. Mbak Anis sama Mbak Anis. Aku saiki pro banget. Ora, Mbak Anis sama Mbak Anis. Mbak Anis ya, wis sapa to ya? Apa Puspito, Puspito apa kembang ijo Kusuma ya. Wis Puspito meneh tadi nyanyi Jarang tidak. emang ya, Mas. Wih, Joko ora ya, Mas. Dadi wiji SMA. Pandhejan kuwi ora trimo mek Joko. Wis sak kelas karo aku berarti. Aku kan masih SMA. Oh alah, kowe SMA Darul Nikmat. Oh, dah kena. Jenenge Mas Dalang Ki Ridho Kusumo. Ki Ridho Kusumo. Kae Bayu Dalang. Bagus ya. Oh, kae Bayu Dalang ana ing. Muga-muga ndak nurun sampean ya, Mas. Kowe iso nurunake masane anakku. Iya wingi gantine dange. Ayo. Di slenger Mas. Kusumo Wicitra. Sekarang campur sari kasih kuyung WAG audio profesional sound system orang diajari Vera Kusuma Wijaya. Satu tembang lagu, weh, jangan penyanyi Vera.